Bidaan la ilaha illallah ya. Tiada Tuhan selain Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Itu sama nggih. Aja bukan pakai perbedaan yang syahadatnya beda. Kalau itu tidak ada toleransi, sama. Tapi kalau fikih, karena ada ijtihadnya ulama, akhirnya ada beberapa pemahaman yang beda. Kenapa? Karena yang saya nggih, Quran hadis itu ibarat tremos, Bu, ibarat sumur ya. Quran itu sumur ya, terus hadis itu tremos lah. Jenengan seumpama kepengin ngunjuk apa langsung maring nyemplung sumur, Bu? Teng mriku jenengan kepengin ngunjuk nyemplung sumur sebab banyune nang jero sumur. Atau nang tremos jenengan langsung gep-gep sekang tremos, kinten-kinten angel nopo angel? Kita membutuhkan gelas. Karena kita tahu takaran mulut kita nggih. Jadi kita membutuhkan gelas, yang gelas itu diibaratkan adalah para ulama. Para ulama itulah yang menyerap ilmu dari Al-Qur'an dan hadis, kemudian berijtihad begitu tentang hukum yang kemudian sekarang kita gunakan. Contohnya wingi nggane awal puasa, jenengan kon pada golek dewek ngesuk awal puasane bener dina Selasa apa ora, kabeh-kabeh kon deleng hilal golek dewek ya bingung nggih. Hilal tanggane nyong tak jenenge hilal. Tapi nek ru'yatul hilal harus ahlinya. Kita harus taat kepada Allah, kepada Rasul, kepada yang memimpin kita. Kita pasrahkan urusan seperti itu kepada yang tahu, nggih. Ya sama, jadi kalau hal-hal yang sifatnya umum di dalam Al-Quran kita tidak bisa mencerna kecuali dituntun, dititah oleh para ulama niku. Ini nek mboten ya engko kangelan, mboten ngertos misalnya hukume narkoba. Lah nyong ya ora ngerti hukume narkoba apa nggih. Kemudian hukumnya haram, padahal nang Al-Qur'an ora nana kata-kata narkoba. Nggih mbok Bu, jenengan khatam Quran ana ora inna narkoba kayak gitu. Lah yo tapi zaman siki ana narkoba. Lah priwe jajal lah. Ulama niku sing tugase mencari istimbat hukum. Oh kiye narkoba kiye marekna mabok, marekna akale ilang, marekna wong wis sedeng nggih, marekna pirang-pirang pada karo nang Quran niku khamar. Makanya diambil hukumnya itu dikias. Nggih nek wong NU niku ana Al-Qur'an, hadis, ijma, ada ki. Jadi hukum itu dikiaskan, disamakan dengan yang ada di dalam Al-Qur'an karena ilat hukumnya atau sebab dari penyebab dari keharamannya itu sama. Akhirnya hukum narkoba niku nek ora ya narkoba bisa jadi halal, Bu, karena nang Al-Qur'an langka niku nggih. Langka nang Quran. Anu langka kuwe bid'ah ora kena. Lah wong buktine ana narkoba. Karena di Al-Qur'an tidak disebutkan, masa kudu halal. Nah, itulah kenapa ada ilmu para ulama, kita kantun manut begitu ya. Sama dengan tahun ini ternyata NU dan Muhammadiyah itu berbeda di masalah imsakiyah nggih. Imsaknya itu lebih dulu NU dan Muhammadiyah terlambat kurang lebih 8 menit termasuk subuhane. Anjenengan nita ya niku anu nggih, imsak pemerintah itu jam 4 lewat 19, Muhammadiyah 4.27. Nah, yang seperti itu alhamdulillah kemarin nggih disebutkan apa sebabnya, karena Badan Hisab Rukyat di Kabupaten Banyumas kemarin sebelum tanggal 1 Ramadan sudah berkumpul dan memang cara niteni derajatnya antara NU Muhammadiyah niku beda. Kalau NU itu kurang kalau Muhammadiyah itu kurang dari 18 derajat. Kalau NU kurang dari 20 derajat. Jadi kalau sudah berbeda di awalnya kan hasilnya ya beda. Ya dua-duanya benar karena ada dasar hukumnya. Jamaahnya, pengikutnya ya monggo memilih yang mana nggih. Milih sing aja milih sing sahure keri dewek, bukane disit sing ndi, nggih. Dadi ini kan cepet ya. Nek bisa sing imsake ke sing paling awan, kok sing bukane sing paling gasik. Milihnya ya berdasarkan kita ngikuti selama ini yang mana begitu, nggih. Angger wong Muhammadiyah ya silakan kepada pemimpin organisasi Muhammadiyah. Yang penting diyakini, diamalkan. Sing NU yang mengikuti pemerintah atau mengikuti Nahdlatul Ulama. Aja iren-irenan. Nyata wis imsak, nyusi urung iki. Mau malah nyusi gimana ge kok wis adan misalnya. Seperti itu yang tidak dewasa. Dan alhamdulillah mulai hari ini, kemarin saya memohon kepada Masjid Baitul Matin, karena Baitul Matin adalah masjid PKM nggih, masjid pemerintah, untuk imsaknya bareng dengan pemerintah. Meskipun bukan berarti keyakinannya kon bareng, keyakinannya 427 ya ora apa-apa, tapi pas imsak teng masjid niku dibarengkan dengan pemerintah. Mau wis durung. Nah, supaya masyarakat tidak warawiri imsak, bingungi nggih. Nembe terus imsak ke imsak maning niku. Nah, itu demi kemaslahatan umat. Itu karena di dalam kaidah fikih itu disebutkan apa, tasarruful imam ala ra'iyatin manutun bil maslahah. Tasarruful imam ala ra'iyatih manutun bil maslahah. Pemimpin niku nek arep gawe keputusan untuk rakyatnya, untuk pengikutnya, itu harus mempertimbangkan kemaslahatan atau kebaikan. Nggih. Jadi alhamdulillah ya berbesar hatinya Muhammadiyah dan juga warga Pernasidi nggih, akhirnya bisa bersatu kembali, imsake mau serempak bareng nggih, mboten bingungi lah. Duhur, subuh ta tetep Muhammadiyah lebih keri. Ya mboten napa-napa, jenengan nyong subuh sing keri lu ngena jamaah nang Baitul Matin. Ya tidak apa-apa nggih. Karena jenengan kan subuhane nang Masjid Baitul Matin misale, sing teng masjid, teng musala nggih. Itulah indahnya perbedaan. Pelangi nek warnane sipik apa ora, Bu? Mboten. Ya, ijo tok lho, iki ora apik temen. Niku. Dadi apike pelangi merga warna warni. Iki jamaah taklim niki keton ayu kabeh merga kudunge warna-warni, Bu, nggih. Arep seragamna ireng kabeh kayak lagi anak sing mati. Ah, niku dados indah ya karena warna, keton ayu mergana sing ora ayu dadi. Nggih. Kae lah ayu jejere, jebule ora ayu sih ya. Tapi tek goleti langkah sing ora ayu, Bu. Nggih. Mulane karo maskeran ki mandan nulung nggih, sing ayu karo ora keton nggih. Nah, niku. Iya, Pak. Termasuk para pendiri madhab yang di Pernasidi, khususnya NU dan Muhammadiyah nggih, Imam Malik, Imam Syafi'i itu kan sebenarnya guru dan murid nggih. Yang dua-duanya itu hubungannya sangat harmonis, Bu. Mulane nek masyarakatnya tidak harmonis, bu nyonto sapa niku nggih. Nek nyonto pemimpinnya itu sangat harmonis. Artinya dulu pernah tak sampai lagi contoh masalah satu hal mawon niku, pendapat rezeki. Imam Maliki berpendapat rezeki itu angger wis rezekine ya ora hati golet, kadang-kadang teka deh. Niki contoh nggih. Menurut Imam Syafi'i ora obah ya ora oli rezeki. Nek dipikir ya jane bener kabeh ya, Bu. Siji angger wis rezekine kadang-kadang ijik-ijik teka. Sing siji ora obah ya ora oli rezeki. Turu bae nang omah ya ora oli duit. Sinyok melu sing ngendi ke ya, loro-lorone bener menurut nyong. Nah, tapi dua pendapat ini kemudian dibuktikan nggih. Imam Syafi'i satu hari itu berjalan, kemudian melihat orang yang sedang panen kurma, anggur nggih. Panen anggur. Imam Syafi'i melihat, aku kepengin anggur niko nggih, tapi nek aku ora merek, ora ngrewangi, ora diupai anggur. Akhirnya Imam Syafi'i mendekat ke ladang, kemudian ngrewangi memetik anggur. Selesai ngrewangi, diparingi anggur nggo upah. Terus neng batin kados niki, gembok angger nyong miki meneng bae ya ora oleh anggur. Berarti rezeki kowe kudu obah. Kudu. Kerja nembe oli mikir nyong deleng tok ya anggure ora merek deh. Ya. Saking bungae akhirnya pamer karo gurune Imam Maliki. Arep pamer anggure digotong bet senenge nggih. Terus totok-totok, "Assalamualaikum, Mas," niku. Imam Malik sawet deres lagi taklim ngatus niki. Ya ngenteni nang lawang, ngenteni rampung. Pokoknya ngentosi arep pamer sih bahwa genyong oli anggur merga gerak merga kerja. Imam Malik selesai taklim menemui, cara bahasa Banyumas nggih, "Ngapa kok mari ngene, kayong ana perlu apa, seneng temen, gipiak temen?" Nges niku. Ngene-ngene mlebu. Nah, ketika duduk itu urung ngasih ngomong nggih, Imam Syafi'i ngebrukna anggur, terus si megap-megap, Imam Maliki nyomot anggur nyipi nggih. Terus cerita, "Nyun sewu, Imam Maliki, kula kepengin nidokna sing temenan bahwa rezeki anggur ki merga aku nyambut." Imam Maliki dahar mawon anggure karo mesem. "Nyong ora nyambut gawe be mangan." Jajal. Nggih. Imam Malik ki lagi ngaji, ora lagi metang, malah disiti sing ngemet metang ngene. Wis lagi maem anggur. Artinya apa? Sebenarnya perbedaan itu tidak harus untuk diperdebatkan, tapi diamalkan dengan yakin dua-duanya yang dianggap benar. Jadi nek dipikir Imam Syafi'i yang logok iya juga ya. Kowe anu lagi ngaji, nyong ngapa mari ngene njujukna anggur kalau bukan Allah yang menggerakkan bahwa kowe wis rezekine Imam Maliki hari itu makan dengan lewat wasilahnya Imam Syafi'i sing gotong maring mriku nih. Dan jenengan pun mesti sering ngalami ya niku nggih, Bu. Ora masak tegean melu mangan teh. Ora melu nyicil mobil melu numpak mobil. Ya mbok dan deki nang dalan numpak sing Purwokerto diri kayu Purwokerto yu bareng. Mobile mewah, nang batin ora melu nyicil melu. Ya wis rezekine dina kuwe numpak mobil apik misale niku kan namanya rezeki. Tapi bukan berarti nyong melu Imam Malik bela jagong bayar rezeki merek, dua-duanya harus diikhtiari, Ibu. Penjenengan kan lihat makomnya juga, kadang-kadang makomnya kita itu makom yang harus, artinya posisi orang yang harus bekerja keras. Gampang nek masalah rezeki sing lainnya datang ta niku ya berarti min haitsu la yahtasib. Wis kerja kerja niku diniatine ora golek duit, diniatine niku adalah kewajiban nggih, kewajiban apa ibadah. Di kerja niku diniati ibadah karena kewajiban manusia hidup ya mencari, berusaha. Olih sepira urusane Gusti. Wah, dugi dalem alhamdulillah hari ini sudah ikhtiar, sudah bekerja, sudah berusaha. Jenengan nyuci masak ya diniati bismillah ngibadah. Wis nyuci, wis ngapa, wis bersih kabeh, lungguh alhamdulillah. Niku mendapat balasan nilai pahala tinimbang sing boten bismillah, boten niat ibadah. Kok lagi lungguh totok-totok yuk ki anu Ramadan ana sing jujugi bingkisan, alhamdulillah. Ora golet, ora tuku, dijujugi niku min haitsu la yahtasib. Nggih. Niki lanjut kepada bab kafarat. Oh, nikirin yang haram, hari-hari yang haram untuk puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu lan haram siyamu khamsati puasa di lima waktu. Nggih, lima waktu. Yang pertama ayyamil idani, hari raya yang dua. Ampun apa? Ampun. Dua hari raya sudah ya? Ya sudah. Berarti kafarat niki. Nah, ini. Waman lan sapa wonge watia kang berhubungan suami istri atau ya berhubungan suami istri fi nahari Ramadana ing dalem. Nah, ini juga mungkin sering disampaikan tapi diingatkan kembali. Wong sing melakukan hubungan suami istri bagi. Orang yang sudah menikah nggih di siang hari. Berarti malam hari ta boleh. Amidan hale sengaja nggih, artine ora nana apa, pokoknya jarak lah nggih, sengaja. Fil farji ing dalem kemaluan. Fa alaihi maka keduwe man wong niku nopo al qadau nyaur puasane wal kafaratu lan kafarat atau hukuman. Di ora mung nyaur tok, tapi kena hukuman. Kenapa? Karena nyun sewu kok dene angger wong medhot nyaur tok nggih ora dihukum. Wong misale puasa maem ngombe kan pada membatalkan nggih, Bu. Tapi ora kon dikenakan kafarat, cuma kon nyaur. Utawa wong sakit mboten puasa ya kon nyaur. Kenapa kok ada namanya kafarat juga bukan fidyah nggih? Kafarat itu lebih kepada hukuman. Karena nafsu terbesarnya manusia yaitu nggih nafsu birahi. Nggih, dan itu biasanya orang mung berdampak nggo dewek. Jenengan medhot sing rugi dewek apa ngrugikna wong? Nah, tapi nek hubungan suami istri rugi dewek apa karo sebojone rugi bareng? Nah, kan melibatkan orang lain nggih. Bisa pe bojone ora gelem, terpaksa kayak ayam arep kawin gitu gudang. Bojone mau mlayu-mlayu iki kayak apa kayak nggih. Nah, itu kan bisa jadi kalau nyun sewu sangat nggih, suaminya agamanya kurang, istrinya kan melasi nggih. Sementara itu haram di siang hari di bulan Ramadan. Itu kan merugikan juga pasangan. Itu yang menyebabkan hal ini tidak hanya nyaur atau fidyah, malah bukan fidyah, tapi namanya kafarat, hukuman. Ya, makanya berhati-hati, mbok ada sing wis kadung ganu-ganu bocah apa pengantin anyar itu diberi pemahaman nggih. Itu sebenarnya ada kafarat. Bisa kalau sudah terlanjur dilaksanakan seingatnya atau semampunya sekarang, baru misalnya, oh jane gano aku tahu tapi puasa 2 tahun sing kepengker ya besok baru Ramadan kia tak jalankan kafaratnya, tidak apa-apa nggih. Aja terus lah ganu iki siki ya rusak misalnya, harus dipenuhi nggih. Apa itu kafaratnya? Sing sepindah wahiya itqu raqabatin mukminatin nggih, memerdekakan budak yang beriman. Nah, yang pertama ini di zaman sekarang kan tidak ada nggih, Bu. Itu masih hadis ini ketika di zaman Rasulullah masih ada perbudakan. Jadi di dalam Islam itu Kanjeng Nabi sering banget memberikan hukuman atau kafarat niku nomor siji itqu raqabah, Bu, memerdekakan budak. Tujuannya apa niki mengandung maksud tuh sebenarnya punya misi memerdekakan budak. Budak itu ada dari zaman sebelum Islam nggih, zaman jahiliyah kowe menungsa kowe didadekna budak angger wong sing kastane rendah. Jadi sanes pembantu, ngungkuli nggih. Budak itu bisa dijual belikan, terus bisa disiksa, bisa di apa, dikawin ora dinikah niku nggih, diapakna be kayak jenengan duwe ember be lah, ta ember tapak-apakna kan sekarepe nggih. Nah, itu disamakan seperti itu. Nah, ketika Islam ada turun itu mipil dikurangi dengan cara apa? Angger wong kena hukuman itu memerdekakan budak niku misalnya budak kan duwe ana sing duwe nggih, Bu. Wong sugih kuwi budake bisa ngasih atusan. Nah, atusan niku angger dimerdekakna oleh wong yang kena kafarat itu dibeli, ditumbas, terus mengko bayar sekian juta, bareng wis tumbas diculna. Nggih, wis kok bebas atus niku. Itu kafaratnya. Jadi nek sekarang kan tidak ada nggih. Jadi mipil telas dulu perbudakan seperti itu. Karena memerdekakan budak itu perlu uang nggih, dengan uang dibayar, dituku maring bose, terus diculakan kok wis merdeka. Betapa senengnya ke budaknya begitu dimerdekakan, sujud syukur, seneng banget dadi wong sing merdeka. Niku. Nah, karena sekarang tidak ada itu sifatnya kafarat niki pilihan nggih, Bu, saged milih. Fa illam yajid lamun ora nemu lah, mulane siki kan ora nemu nih budak. Fasiyamu syahraini mutatabi'aini, puasa 2 bulan berturut-turut. Mutatabi'aini niku artinya tanpa terputus, berlanjut nggih. Beda dengan jenengan qadha puasa bagi perempuan yang apa kemarin menyusui atau melahirkan nggih, nifas. Itu kan harus qodho, nyaur. Puasane ora kudu berturut-turut. Angger fidyah, Bu, boleh dibikin Senin Kemis. Boleh sekobere lan jenengan Senin Kemis kurang kurang cepet wektune, engko dadi ya Senin, Selasa, Rebo, Kemis, ngesuk prei, Jumat, Setu, Minggu. Niku enggak apa-apa nggih. Tapi kalau kafarat ini syahroini mutatabi'aini, 2 bulan berturut-turut. Wong sing lagine sebulan be melanggar nggih, aja maning kon 2 wulan kados niku. Akhirnya diberi pilihan ketiga, fa'ilam yastathi'. Nah, kalau tadi fa'ilam yajid, falam yajid, angger ora nemu. Angger niki fa'ilam yastathi', angger ora mampu. Sing akeh ya pada ora mampu nggih. Faith'amu sittina miskinan, memberi makan 60 fakir miskin nggih. Jadi wong 60 sing miskin-miskin niku diberi makan, likulli miskinin, saben-saben wong miskin, muddun, 1 mud. Besarannya sama dengan fidyah nggih. 1 mud itu sekitar 675 gram atau 6,75 ons nggih. Debulatna yang ngarah anune 7 ons sedina wong siji. Berarti wong 60 ya 7 ping 6 pira? 42 kilo. Niku diberikan kepada 60 fakir miskin. Karena 6 onan ya jenengan memberikannya bisa berupa makanan matang, tidak apa-apa nggih. Seharga 7 on niku dijadikan satu makanan kayak berkat, dijujukna wong 60. Nah, mengko angger jenengan kadung kaya kiye, jenengan gawe slametan nggih, cara wong kan embok, Ibu. Engko tanggane anu tuku motor apa yu dening nggih. Jenengan paling jelasnya bingung yo. Ya si anu apa? Anu kae lah. Anu anu lah. Nah. Ya wong kan bertanya-tanya nggih, anu apa sih? Ya anu kae lah. Wong ngertine ya syukuran apa yo lah. Ning aja terus nyong tayang iki awe pangan 60 wong nggal dina awe pangan bae lah. Itu ya tidak boleh nggih, artinya berarti bermain-main dengan hukum. Nggih. Kadang sekali diterima, dua kali ya selesai kan tidak diterima nggih, karena berarti meremehkan gitu. Nah, itu 60 fakir miskin, satu orang itu 1 mud ya. Waman lan sapa wonge Ya. Jadi ada tiga pilihan itu kafarat nih, Bu. Nah, ini hadisnya yang berhubungan dengan kafarat ini, pernah satu hari itu seorang datang kepada Rasulullah mengatakan melakukan hubungan suami istri. Kemudian Rasul memberikan tiga pilihan ini nggih, tiga pilihan kafarat. Waalaikumsalam. Itu tamu. Nah, ternyata orang itu ternyata orang yang sangat miskin. Disuruh memerdekakan budak, ora duwe duit nggo bayar budak nggih. Disuruh puasa 2 bulan berturut-turut, wong genah sing lagi sebulan bae ora kuat. Disuruh memberi makan 60 fakir miskin, tingak-tinguk ora duwe kurma atau apa waktu itu, karena makanan pokoknya bukan beras nggih. Akhirnya Rasulullah itu mengambil ke dapur dua karung kurma. Mengambil ke dapur, kemudian mengatakan pada orang itu, "Wis kie kurma dibawa pulang, diberikan kepada lingkunganmu yang miskin." Ternyata wong kuwi sing crenges maning. "Nyun sewu, Kanjeng Nabi, nang RT-ne nyong sing paling miskin nyong." Ngasih Rasulullah itu tertawa terlihat giginya karena geli nggih, kegugu. Ya wong jeneng menungsa duwe nafsu syahwat ya wis fitrah nggih, Bu. Nah, niku umatnya itu ada yang melanggar. Kanjeng Nabi mboten kesuh. Nggih, menghukumi umatnya itu sangat lembut nggih. Ketika tahu bahwa sing paling miskin nggih kula niku kegugu nggih. Ya wis, ke kurmane gawa bali nggo keluargamu. Malah diupahi Itu kita harus istilah napa nggih? Harus mencontoh Rasulullah niku memberikan keputusan hukum kepada umatnya, bahwa ketika ada umatnya bersalah niku dipandang dengan pandangan welas asih aja, terus kebencian gini. Kebencian niku kok pokoknya anggere ora kayak kiye wis neraka nggih, kok siap-siap bae kowe ahli neraka lah ya, umatnya wedi nggih. Ketika tidak ada kurma diberikan, kon dibagi, eh jebule dewek sing paling nang batin wis melarat, tenggane melanggar niku nggih. Tapi Rasulullah mboten kesuh, malah tersenyum sampai terlihat gigi. Wis ke kurmane ngana digawa bali nggo keluar. Apa anak pemimpin kados niku seniki, Bu? Nggih. Anak jenengan kena tilang maring kepolisian. Ndi ngene iki nggo tilang, jenengan mboten gadah arto, Pak. Ya wis, iki teko duit ngene nggo ongkos bali, ki ora nana nggih, Bu. Anane ya harus, ya memang kalau di sini kan hukum harus ditegakkan seadil adilnya. Tapi Rasulullah itu maha istilahnya bisa nggih, bisa ngemong mana umatnya yang masih perlu dibimbing, mana yang harus diberi tegas. Sama dengan jenengan misalnya putrane diwehi tugas ora teyeng nggih, aja memaksakan nggih. Kalau sudah tidak bisa banget diwarai. Diwarai ora teyeng bae ya di tuntun. Ora teyeng bae mikir ki matematika ora teyeng bae kayane kepinterane nang liyane, karena semua anak itu ada memiliki Ora bisa bocah digawe pinter matematika kabeh, ora bisa. Apa maning jenengan kesujane kok anaknya siapa sebenarnya sih kok ngene yo nggak nube pinter kok deneng iki bodoh nemen niku. Nah, paling ibu ngomong bodoh nemen ya dadi donga nggih. Jadi ketika si anak tidak bisa matematika, bahasa Indonesia, jenengan mikir mesti anaknya nyoke ora katang pinter nyanyi apa pinter ngelukis nggih, mesti anak kepinteran. Nggih, bareng bodoh anak rika uga, Pak, ora teng apa-apa, arep pinter anak nyong ya ge pinter nggih. Niku jadi mencontoh Rasul itu secara keseluruhan akhlaknya, pribadinya, dan juga kehidupannya. Wingi tak sampaikan, Rasul itu bukan miskin. Rasul itu saudagar kaya, tapi memilih hidup sederhana. Itu berarti kepribadian beliau sederhana, bukan miskin nggih. Milih itu berat, jenengan teyeng sugih tapi milih sederhana. Kedua, akhlaknya itu Rasulullah seperti itu nggih, menjadi pemimpin tidak otoriter nggih, ora pokoknya kiye ya kiye, ora ya pokoknya kok dosa kok neraka. Wis ngaji ora jilbaban metu kutangan nah. Ya memang kalau sering bolak-balik wong ngaji dadi poyoki nyong urung tayang ini itu urung tayang ngaji ku wis bener, angger urung tayang urung bener ora ngaji lah niku jenenge ora, jenenge wong ngaji merga merasa urung teh, merasa urung ben arep sing wis ora ngaji berarti. Nah, niku maksude aja karena ngaji orang ngaji isi nyongan urung bener ya kewalik nggih. Apa kon bener dingin nembe ngaji? Wong sing mulang ngaji be lagi beneri awake dhewe, karena sing mulang kudu malaikat, Bu. Angger sing mulang malaikat lah ora ana salah, tapi sing mulang jadi sama-sama banyak kesalahan niku. Jadi angger warai iki wong kerudungan jilbaban angger metu ngomah karena di luar banyak orang yang bukan mahramnya nggih. Perempuan yang sudah balig itu wajib hukumnya menutup aurat. Terus pada gawe hukum dewek, ngentas pemean tok iki. Nggih, ngentas pemane nang ngarep omah, omahe nang pinggir dalan kan. Biasane nggih. Anu maring warung tok iki. Warungnya ya lumayan ana 10 meter misalnya nggih. Ora garis iki mending ora kudungan tok ganu kutangan tok maring kali nggih. Iya, ya ngger nini-nini ta ya ora pati ya kutangan anu si bahenol ya, Bu. Dhuwure wong deres, ora medun-medun. Nah, niku sedekah nggih jenengan. Main kali seniki sih alhamdulillah ya udah punya MCK di rumah nggih. Nek ganu main kali nepir kali deret kutangan tok kabeh. Dilalah zaman ganu ya wong muruh ya wis biasa nggih, wong anu kabeh kaya kuwi ndean. Tapi kan ilmu semakin kesini semakin ngerti, Bu, nggih. Nek ganu ya maklum karena. Tertarik ke belakang banget ya, semakin kadang wong ya sembayang acan karena ngertine ora diwarai ngaji nang wong tuane nggih. Bismillah ya bismillah, alhamdulillah sapa nggih. Kadang ya pokoke ngibadahe segeleme merga zamane. Zaman perang maning penjajahan, wong ngerti sing penting urip wis untung nggih, Bu, sing penting mangan untung, ora mikir ngaji. Nah, mulanya tokoh Kartini itu tokoh perempuan yang sebenarnya juga tokoh perempuan Islam nggih. Pertama dicetuskannya kitab niku di maknani niku ya sebenarnya Raden Ajeng Kartini. Nah, majungnya nek mau pada bae, Bu. Wong-wong tua siki ya minimal sekolah ya tamat SMP, mbok nggih. Tamat SD wis kayaknya tersingkir lah, tamat SMP, tamat SMA. Mul pada bae sikutangan bae kan pun mbok mboten. Wis mulai ada rasa malu minimal keluar rumah, apa maning seniki fasilitas kudung sing slup kados niku anu akeh banget. Ora ana alasan, dadi medal nyawa candal lah siji bae nggo seminggu nggih. Ya mau ngaji, nggo warung siji bae ora apa-apa nggih. Maning lagi kon anjurane social distancing, jaga jarak, sing bet apa kek mending gitu. Dadi jenengan begitu nganggo minggir kabeh. Minggir karena bukan jaga jarak, apa nemen. Candalane sing mandan nang pipir pawon, dadi kan wis warna-warni. Apa nggih? Pokoke si nggih sing penting jenengan jot sawe slup maring mlayu warung kan kas niku nggih. Ora apa-apa. Dadi siji bae nggo warawiri ora nang nengeri ora nggih. Alhamdulillah itu semakin kesini semakin banyak kemudahan, tidak ada alasan ya. Buh mau ngentasi pemean, bu apa ya cawel ditutupi aurat. Ya. Berusaha senajan kaosnya si pendek ya ora apa-apa, alon-alon nggih, kudungan kaosnya semene. Tapi ngisorane aja semene nggih. Mas bingung ndeleng nggih. Dhuwure rapet, ngisor kathoke pendek. Angger ngisore panjang, kaosnya pendek esi mending nggih. Masih mending alon-alon, Bu, nggih. Enggane wingi tes semene ngasuk borong-borong wis rapet jipet matane tok, malah pada bingung. Ya. Wis jeneng gelis temen goli insaf nggih. Undangan ketempelan nih. Nah, itu jadi ya pelan-pelan. Artinya berbarengan dengan juga kepribadian akhlak diberi keseimbangan nggih. Wong Jawa ya Jawani bae ngumumi. Rusak landungan, rusak keambanan nggih, sing penting tertutup aurat. Wong Jawa kudu maring sawah, kudu maring kebon nggone rembyang-rembyang lambine, Bu. Nggih, medun maring sawah nganggo gamis geret blete kabeh. Ya repot nggih. Yang penting kan kalau di Mekah sana ta memang kadang baju satu bisa untuk sholat karena tempatnya rata-rata iya niki marmer-marmer semua nggih. Jenengan umroh arep ning hotel ke karo maring masjid ora ana kotoran blas nggih. Arep nang kene sekang daleme jenengan betul ngamuk tembelek apa bae. Nggih, ana telepong bribil diliwati kabeh. Peteng maning niki rung genah wis kita kabeh. Enggane niku nggih salat. Lah ya suka kan gantos. Karena kita di negara tropis yang subur, makmur, dan banyak sekali apa ya udan maning becek dan sebagainya, makanya orang Indonesia sholat ada mukena atau rukuh. Agar saya ngomong kok sholat tidak ada pakai rukuh, yang penting menutup aurat, iya. Tapi wong Indonesia angger ora ada khusus nake rukuh ya mengko nggoli sholat nganggo klambi sing dinggo maring sawah nggih. Di rukuh niku karena nyiasati wong kene supaya ganti salate nganggo baju sing namine mukena nggih. Sing kandel aja arang nemen nggih. Tulisannya jakaken ya. Kembang-kembangnya ya sing mandan kalem. Melasing ora traweh sing mburi maca nggih. Setungkul maca coblos nomor 5 gitu. Ya ora anu rukuh hadiah ganun. Ya ora apa-apa duwene, ora apa-apa, ora lagi moyoki nggih, Bu. Maksude mbok saged ya tumbas nyelengi nggo salat sing paling sae kados niku nggih. Niku tata cara ini. Wong sing nang Timur Tengah nganggone gamis sing ireng dawa, jilbabe ireng, nggo salat, nggo mlaku ya ora apa-apa. Terserah lah nggih. Wong salat itu ada syarat sahnya, ada syarat rukune. Angger terpenuhi niku ya monggo, tidak apa-apa. Angger nyong ta cara kula karena ngati ati nyong. Anak bocah cilik mbok tes pipis bersih nemplek nang ngene ya, arep salat nggo klambi sing ki ya kaya mang terus nik ora ketang batik daster sing 50.000 nggo pranti salat kan ya, yang penting suci dan bersih. Niku nggih, Ibu. 35.000. 35.000 ping 3 maning nggih. Iya. Sudah ya, selesai. Besok orang meninggal fidyahnya ya. Karena sudah 6.30. Mudah-mudahan bermanfaat apa yang kita kaji hari ini, setitik-titik ya mangler lah nggih. Mudah-mudahan sampai selesai Ramadan istiqomah ngajinya, puasanya, ibadah membaca Al-Qur'annya di rumah. Terus mudah-mudahan hatam, Bu, nggih. Satu bulan saged, Bu, hatam Qur'ane. Amin. Hah? Arep pondok kan sedina hatam, sedina hatam ya. Aja tak kali maca kulhu ping 3 kayak hatam kulhu ping 3 nggih. Ya, mudah-mudahan dapat kita amalkan bersama-sama. Ora salaman tapi ngaji berselawat lah. Oh. Sallallahu ala Muhammad. Nggih, bagaimanapun ini kegiatan pertama setelah pandemi nggih, Bu. Nyatane asline rasane ya kepriwe ketemu wong ora salam. Hati. Tapi itu masih diberlakukan, nyun sewu sangat nggih. Mbok terjadi sesuatu kok sing kena satu majelis. Niku, jadi malah ora li ngaji sisan, kedua engko kepripun nggih, misale naudzubillah min dzalik kayak pengajiannya ana sing terpapar. Oh, langsung hari itu kan berarti kudu bubar, Bu. Kudu karantina kabeh, nggih. Nah, itu kita jagani salaman kepengin banget, tapi karena ana sing luwih maslahat nggih, dadi darul mafasid muqaddamun ala jalbil masolih. Ora salaman ke ora nyenengna, tapi kudu didahulukan daripada jalbul masolih, salaman sesuatu sing apik nggih. Karena keadaan ini sebenarnya aslinya kan sudah boleh, tapi tidak boleh lebih dari 50% kapasitas tempat. Ki malah wis luwih sing 50% nggih. Kedua, tidak boleh bersalaman dulu karena virus itu transfernya lewat ini, cipratan dan juga sentuhan nggih. Jadi mohon maaf, bukannya kepripun-pripun. Kalaupun mau berdirinya sholawat medal nggih mboten napa-napa. Tapi sementara ini nggih, kalau tadi baru datang salaman tak insya Allah yang jenengan sami sholat subuh masih bersih ya. Tapi nek kondure mbok anu ora gi kepriwe lho, priwe sih misale mboten, niki bener-bener jagani, mbok kalah-kalah akhirnya ngesuka ora bisa dilanjutna pengajian merga ana satu yang kena ya. Mudah-mudahan kita bersabar lah, Ibu. Alhamdulillah tahun ini boleh, wingi beber blas ora olih. Monggo kita tutup dengan doa kafaratul majelis sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.